Baik ayo rene, jumeneng sik, monggo. Baik jumeneng ya monggo yo mentara-mentara terus. Oh yo. Ae aoe. Ning kono wae ra sado-ado. Ning ngarepe ibu-ibu kuwi ae. Ora sado-ado, ning kono ketutupan gong no. Iya. Aku njupuk mic kok. Oh iya, nggih. Bocah kok pintere kaya ngono. Kene ning ngarep kono wae Cahayu. Ya Allah. Oh alah, Nduk. Nggih. Aku mbiyen nemu Eka iki rung ngene iki lho kahanane. Nemu padakno kucing kok. Tegese aku iki ketemu karo kowe pisanan durung ngono kuwi. Nalika aku nyangik biyen dilalah Waranggana Abdi biyen iki ana sing ijin. Terus mongko aku janji kudu genep itu. Mbak Suci kuwi sing goleki Eka kuwi. Ngono heeh. Wis Mbak Suci mangsa bodhoa aku golekno Waranggana tambah siji meneh. Syukur gelem gabung karo kanca-kanca Abdi. Wah, Suci terus bablas golek kanca. Golek ning nggon papringan ning kalen-kalen nggih. Golek ning nggon selokan nggih. Terus ana kresek dikendangi kok joget bareng ditokke Eka kuwi nggih. Mula terus gabung karo awake dhewe. Pertama nek ora kleru mayange ning daerah Banyumanik Cilacap kono. Oh, heeh Eka, heeh. Durung ayu ngene iki, biyen durung ngene iki. Heeh, biyen iki wah nek wedakane ora kok putih malah dadi abu-abu. Nggih. Wedake iki templeke iki rung gelem lho ning rai kuwi. Ngono heeh. Sing jariki kuwi biyen sing jariki kuwi Pak Mangun sing ngegong kuwi. Tenan kuwi. Ngono heeh, sing jariki kuwi rung iso jarikan dhewe kok. Iya mlaku ditetah kok. Heeh. Terus sing dandani Dita karo Suci, sing make up nggon wajah kuwi lho. Ngono heeh. Sing rai kiwa kuwi Suci, sing rai tengen Dita. Kuwi biyen Eka ngono kuwi. Heeh. Saiki ya wah ayune ya seragame jan kebayake padha karo cet omah kuwi lho. Ha iya. Ketoke kok iso templek. Selamat malam Cahayu, rasa merengut. Ora sayu ora pateken. Kok nesu ki ngapa ta? Kok nesu ki ngapa ta? Apa enek sindana padakno cet? Mboten. Sing raine slewah masane jero sando apa piye? Ora. Apa enek rai kok siji beda sing dandani? Lah nalika semono lho jenenge Aku yo dek kaya dibel Mbak Suci. heeh. Melu Mas Bayu yo karo tak jawab Bayu sapa aku. Ya le muni ngono kuwi asli, heeh. Beb, Mas Bayu lak kathah to, Bayu sinten ngoten kan. Mas Bayu Aji. Waduh toh. Nah, aku yo cocok lencir kuning ngene iki aku ya ngono. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah pancen tak golek iki pesinden sing dedeke semampe kok, Nduk. Alhamdulillah semampe kan dadi ya ketok tinggi ngeten to lencir. Ya, semampe iki semeter tidak sampai. Dadi ya mung sak cukupe. Ning nek duwe bojo kaya kowe cilik ngono ki malah ringkes kok, Kak. Wis ngirit. Kok saged. Ya wis umpama awak aku lunga, ya toh. Kowe ora usah tak gandeng ning tak adahi kresek wis iso. Nggih. Lunga numpak pesawat ora usah tuku tiket cemplungke bagasi adahi tas iso lho. Nggih wong pancene kula mboten sinden wong daging kurban kok. Sinden adahi kresek. Ya aja nesu. Mbak Eka. Dalem. Niki panjenengan nampi dawuh kalih kula timbali Pak Maryadi kaliyan Ibu Kartikasari. Nggih. Kagungan kersa mantu. Lho. Nggih. Mantu saka linggane tembung sing dieman-eman kabeh metu. Nggih. Pak Maryadi niku nek dipirsani yen kowe ndelok Pak Maryadi aja saiki. Ning deloken nalika rekasane mbiyen. Direwangi melu wong 2012 lagi iso madeg dhewe. Teken tekun bakal tekan tepuk tangan untuk Pak Maryadi kuwi kena kanggo tolok ukur karo kowe, Mbak Ayu. Luar biasa. Kula nggih konsistene etos kerjane Pak Maryadi menika. Napa kok Pak Maryadi kok kentos? Lho saiki wis meletos. Ora. Kuwi malu kentos apa ta?
etos. Oh. Dadi Ayo. giat senang. Etos kok etos ya. Etos. Nggih, etos kerjane. Konsisten iki aku niru karo Pak Maryadi. Nggih. Dadi konsisten kula niki wiwit lahir teko besok kanane ya panggah sakmene hae aku sok. Nggih, heeh. Ning ora apa-apa. Nggih to, wong iki aja didelok saka casinge. Ning sing dadi lan niku suarane. Arepa panjenengan kuwi kaya tugelan debok paribasane. Ning aja disepelekke. Arepa sinden kaya maesan, aja disepelekke. Arepa sinden kaya pathok, aja dientengke. Ning suarane hebat lho kuwi. Ora masalah. Pak Bayu anjen senengane coba kuburan kok ro ya maesan tok. Sinden ayune kaya ngene kok masak. Aku dandan wis tak ayo-ayokno lho. Iya no, ya kudu no. Mas aku wis tak sing tak tiru lho. Apa ta sing tak tiru sapa? Darsini. Oh, Mbak Darsini. Kurang elok piye kok masakku sik dihina terus. Ora. Apa hatiku enggak sakit. Ora. Aku ora ngino ki mergo saka tresnaku karo kowe kok Nduk Cahayu. Kok ngeten. Heeh. Ya saiki anu ya tetembangan ya. Aku tak nyuwun dandang gula Sidowasih. Inggih. Ya. Sing bawa Mas Dedi Sugiartanto. Oh ngono, heeh. Ning tak suwun Mas Dedi jumeneng nyedaki eka ngono. Mboten sah, mboten sah. Kok ora sah piye to? Ora didelok wong mriko wis bingung malah. Kok bingunge piye? Karo bapak karo anak njiko rapot. Ora ta ya. Ayo Mas Dedi rene sik. Kene jumeneng nyedaki mbake kae kene. Monggo. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko kene. Wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare. Sajake rada lelek wong tansah dadi yen pinuju cekaki esane marati. Sasampunipun ngaturaken lelagon jebul kae. Nggih. Mari kangen. Mari kangen. Niki ugi dipun pundhut kalian Mbah No Kulit Petung Reja Nguntara Nadi. Nggih. Nyuwun mari kangen pepiling kali sesideman. Ya. Yo, iki tak jodokke Dedi karo Eka monggo. Jodoke turne tembangan iki sudah asih. Heeh, terus. Nak romantis to niki. Nek arep nyium pasangane piye? Yo nyium karek nyium kok. Lah terus ngopo? Karek nyium piye? Lah piye to? Nek wajah tok wajah penak. Heeh. Rai tok rai. Lah terus? Nek nek petok rai lok ngene iki terus piye? Iya. Kayak ngene iki Mas jadi pawakane gede dhuwur iki angel golekane. Ya malah gampang no gede dhuwur kok ya. Lho, enek saperangan sing angel digoleki. Soale maksudnya nek pas rame job. Pas sibuk. Nek pas rame job. Ayo dibawani sik. Ya Det, bawanono. Wis, monggo. Kuwi anggepen kuwi ya kocape kekasihmu, Det, kuwi dadi. Gelem ya kuwi, ora gelem ya wis kuwi. Nggih. Wis gelem kuwi, ora gelem ya kuwi. Tak paksa to. Yo tambah asam lambung, heeh. Apa kates? Madhep rene to, Mas? Nah ngono lho. Kok saja anguk-anguk sumur. Pamintaku, ya Det, kaya ngapa? Katiasane wong iki penyanyi campursari ya enak ya. Golek ana nang YouTube Dedi penyanyi campursari. Tenan kuwi. Monggo ayo. Pamintaku Nimas Sidowasih. Piye Kakang Mas? Atut. Aku iso awake dhewe ngene Wis iki. dadi dhuwur men kowe iki. Ya piye carane digunakan kecerdasannya dong.
Oh alah. Lah ngene ora ngene kapan iso petuk? Ya. Wong pinter ya ngono. Ayo. Atut. Digandel aja kurang dhuwur lho. Ya pas ngene sing wedok rada cendhek sithik. Apa ya wedok ngungkuli sing lanang ora apik. Iki lek dijak omongi nyawang rayu ora ngingeti talang ae. Runtut tansah reruntungan. Atut runtut tansah reruntungan. Kadya mimi Lan mimisen. Lan mituna. pasangan ormase kok dikroyok wong dijotosi mimisen barang mintuna. Ayo. Ing sarina sawengine. Umpamane nyandak tangan kula mboten napa-napa lho Mas Dedi. Total mawon saja kok ndredeg duet karo wong ayu. Heeh, cekelen gandengen kuwi. Aja ngono. kaget arep drijine iki jempol kabeh. Niku ya padha karo awake dhewe. Mas iki enek jendike barang kok jempol kabeh kaya jahe ae. Ayo. Datan ginggang sarabute ora. Sarambut. Kai rayune to, Det. Ora usah kaku nek karo Kai sanggepen kuwi. Ingon-ingonmu. Ayo. Ingon-ingon kok dirayu. Dirayu ya pasangan. Mas Nggih. Dedi. Kula ndredeg. Wah. Lah kok aku Wes wong lanang kok ndredeg iki piye? Wong lanang sing perwira, sing yakin ngono lho. karo wedok iki sing santai kok ndredeg kaya petuk demit. Lah aku ki isih lugu lho jan iki. Isih lugu, isih polos. Awas banget. Oh, Dedi sak glugu. Sak lugu. Ayo. Lamun adoh caketing ati. Tanganmu Kakang Mas. Piye? Aku gandeng ora cakup. Godi gitu. Tanganku sak meter apa sak senti. Lah kuwi jare tangan po jahe kowe iki drijimu kuwi. Coba dirangkul, Dedi dirangkul coba. Nggih. Nah. Wis ya anu Det ya anu angen-angen iki kaya wit dirambati tekek. Nek Mas Dedi ngrangkul aku yang ngrangkul ora cakup. Bareng Mas Dedi ngrangkul aku hampek rasaku. Itu gotot ngono lho. Lah iya. Dedi kaya nggawa tremos. Ayo Det. Yen cedhak tansah mulan Nenoe sida asih pindha mimi lan mintuna Kula benakne benike Kakang Mas. Oh, lah ora sedeng bae iki. Wong ora ndek gulu. Ah, Dedi akhire jase sesak ya tapi blakone sedeng. Nek blakone sesak, jase sedeng. Dadi akhire penek dhuwur mlentung ngisor ayo. Ayo. Hayo bareng nimas hanetepi wajib. Nah. Mas modal ayo. Bojo kula religius kok. Tajwidnya itu loh. Elok. Sangat diperhatikan. Khol-kholah apa Mas? Khol-kholah apa? Kubro. Oh, kubro. Sida asih bebrayan. Iki ana bebungah khusus sing gedhe dhuwur. Ya kene tak kei 100 iki ning bebungah. Saking mbahno kulit yo Mas Dedi. Ah. Khusus sing Gedhe dhuwur. aku yo gede. Ya, nah nek pancen kowe gedhe dhuwur tak kei 100 ya. Nek kudu dedekmu semono terus lho, ora entuk suda. Suda sithik ora tak kei.
Masa mlaku rono rene nggo kursi. Ya karepmu, kowe nyedak aku rene kudu semono kuwi deteki ora kena suda. Nek suda dadi cah cilik ora kena nggawa duit. Ayo. Bre. Kudu dedeke semono terus ora entuk suda. Ya. Enak atraksi benteng kakek sih. Kadang jebur barang ketemu. Wah, ya nek tuh didomo papat, wong wis sing ngewangi cah kuwi kok. Nyelawe. Ora iso iki nek bareng aku kok. Oh, alah ger. Iki panggung wayangan nggo dolanan bayi. Bayi yo sampeyan gedhe bayi wae batang. Yo, langgame Setia Tuhu diaturke. Ya enggak, kaya ngapa suarane? Mudun apa teng mriki? Ora nek ngono. Ora itu mudun. Kudu joget kaya bondan kendi lho, ya ta. Kendi kok kendi lemah lagi kursi nek meleset piye? Ya tiba no, ora apa-apa. Tiba ora apa-apa. Ya lah. Ora nek pengalaman tiba. Iki ben go cerita. Ya enggak, langgame Setia Tuhu. Maka Aku kang setya satu yen nganti saiki ora isin ta Cek Ruhi. Nyapote isin. Iya. Ngene iki aku ya ben ketok dhuwur. Iya. Mah koyo anu menek trampolin. Heeh. Ayo. Nano. Melampah ya. Ya karepmu arep melampar berangkang. Kesepakatan. Oh iya. Kowe iki jare nembang apa pilihan lurah kok kesepakatan. Lah kok lek salah cakepane daripada iya. Baik dirundingkan dulu. Iya, Bude. Lanjut, dirundingkan Bude. kan kudune Lah iya ya. Kok nyetret ae. melampah tapi datan lasu. Mugi lestari. Ya. Yo, lanjut. Ini mudun ya. Iya ya. Mudun nggih. Nggih. Ora. Ditekke sak langgame sik bar langgam lagi medhuk. Munggah berarti. Heeh. 100. Wah, ngono kok tumen wis tenang ae tenang ya. Mugianto berkahing widi.
ing kemanten anyar. Muga-muga tansah ketutup dewa satu tukaran dewa satu tansah tinangan raja mulya ing syukur sakit tenaga tawa mitra midosan diajak sakit rezeki kambalan tekan sakit ini Sakali. Nggih. Terima kasih. Sembah nuwun Mbak Ikang. Nggih, Byung. Nduk Ika. Kula karo panjenengan sowan ning pesu kene iki tak kandhani ya ngger. Mboten lungguh kula. Ora aku ning kono sik. Ayo terima kasih wis. Nggih. Pesu kene iki mbiyen kondang nggon Seniwati, ya. Pesu kene iki mbiyen taun 70-an iki kondang nggon Seniwati. Nggih. Kondang nggon pesinden. Mula nyangik ana kene kowe tetembangan ana kene kudu sing ati-ati. Kene iki nggon seniman. Nggih. Heeh, mula ayo kowe karo aku mung iso ndongake mantene. Kowe arep ndongake mantene apa, Cahayu? Inggih, mugi-mugi Mbak Manten kalian Mas Manten antuk jodoh, sejatining jodoh. Amin. Tansah antuk kinantenan putra tuwin putri ingkang soleh lan solehah. Nggih. Bahagia selamanya. Amin. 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 Dongane bocah sing isih SD, nggih, kuwi adate sok mandi. Nggih. Mergo isih apa isih resik, Sinten? isih suci. Sing SD sinten? Kowe Lagi daftar PAUD. aja nesu to. Mas aku kok gak tau dewasa ta. Ning malah nganu awet enom kok gak kaya kowe kuwi. Awet enom. Awet nom. Tambah umur tambah cendhek, tambah umur tambah cendhek. Iya. Wes sesuai dadi jenglot aku. Iya. Sok kowe umur swidak kan iso andeng-andeng ya. Aja ngono to. Nggih. Ayo iki ngaturke nawala, Mbak Ika. Iki ana sing ngersake pepeling ya. Malik Slendro, baris. Nggih, ayo. Ayo. Malik Slendro, pepeling sapa wae. Aku nyuwun tulung anu 1 2 3 iki saka kene iki. Ayo, tengenku 3 nglerek rono. Ayo jumeneng. Ayo, taram turun. Ayo, kuwi pase dedeke wis pas sing cendhek sapa sing dhuwur sapa? Ah, wis iki bener pisan. Pun Eka, dalem kenalno mboko siji kancamu kuwi, ben piye kene kenal. saking pundi? Wis kok kono sik no. Mriki. Heeh. Oke. Ndang. Selamat malam Mbak Dini, namanya siapa? Lho piye to kowe iki? Lha jenenge wis tak sebut sik kok. Walah iya, kadung akrab ya aku lali. Iya. Pak dadi pura-pura gak kenal aku. Mengenalkan. Heeh, mengenalkan. Nggih, perkenalan kalih keluarga ageng mriki. Heeh, pesu kene. Heeh, asmanipun sinten? Derek tepang Mbak, Mas, Bude, Pakde, kula Dini. Kabeh disebut klino anak arisan RT kowe. Ya yo. Mbak Dini. Nggih. Panjangnya Dini Wahyu Indah Lestari. tak kira dinikmati. Suarane. Oh iya, bener dinikmati suarane. Nggih. Heeh, bar dinikmati terus dinikahi ya ta. Nggih. Gak kualik to, Mas? Piye? Mboten kualik. Dinikahi sih lagi dinikmati. Lha suarane iki ya sadurunge nikah ya ora apa-apa suarane kok. Oh, Kan nggih. dinikmati. Iki meneng-meneng ketoke medeni saiki yo. Heeh.
Iki meneng-meneng kejem gitu ya. Mboten Dini niku Kula saleh sinau kok. kalih amah. Nggih, Mbak Dini, pidalem saka ngendi, Mbak? Omahe ngendi bocah iki? Oh. Ayu-ayu kok budak. Masa aku ditakoki kok Sik mikir ki lho, Mbak. ditekoki omahmu ngendi kok mikire balimu ya nanti. Lali aku. Oh iya lah, wis lali omahe dhewe. Kula saking Nganjuk, Pak Bayu. Ya, saking Nganjuk. Nggih. Saiki domisili nang endi? Solo. Si milihmu. Solo. Terus ning Solo. Nggih. Nggih, terus napa kegiatane ning Solo dadi apa? Nggih, sak-sake. Lho. Waduh. Aku pancen seneng nglumpukke sing pokok-pokok kene iki lho. Sing pinter-pinter tak pateni ya. Pokoke saentene kula anu. Nggih. Saiki dadi apa ta guru? Tesih dadi guru apa ora? Nggih, kadose nggih. Oh nggih, ya Oh, ngene, muga-muga awet genep. oleh dadi guru. Genep 7 nang jleput. Iya. Heeh. Anu wis di bojo apa urung? Dereng. Urung. Wah, duh ya. Dereng kok buanten mah pada promosi wae. Mbak menawi ya. Nggih. Sapa ngerti entuk Joko kene ya ta? Nggih. Ah, iya. Kula nggih remen Mas teng mriki. Oh, ya Senin kene Nggih, ta? Ya, wis. anyep-anyep ngoten. Iya, sesuk karya kene weh, ora Nggih. usah melu kancamu. Nggih. Weh, Wis tak suwitake karo Pak Mariadi, mbok menawa entuk karyawane sing ning CV ya ta? Iya. Wis seneng anyep-anyep to. Nyemplung kolam kuwi. Ya, Iki yo ya. lumayan ameng-ameng wong Nggih. panggung isore kolam ngene iki. Mbak Dini, yo Nggih. jejere sapa kuwi, Mbak Eka? Nggih, Iya. nami kula Diayu Kusumaning Tias Siwala Kaji kok belum. Weh. Iya. Niki Nggih, kula saking Madiun kota nggih. Kula sekolah ten UNS. Kula sekolah ten UNS niki nembe minggah kelas 3 semester 3. Nggih. pon jenengan kali niki mau Mas, aku gak gathuk iki. Aku arep teko wis teko ndi ya. Kuwi Spek. jenenge anu ngene lho. Niki sing cak-cek. Heeh, sinden mlaku batu ya ngono kuwi. Cak-cek komputer iki ngono kuwi cak-cek. Sesuk gantine setrum Nggih, Mbak Ayu utawa Mbak Diayu Kusumaning Tias Ciwalangaci kok beluk dem-dem. Heeh. Nggih. Terus Ciwalang Kaci. Nggih, makasih ya Pak Dem-dem. Iki mesti anake Pak Bak Ciwalang Kaci. Ciwalang Kaci. Mboten niku putra Mas Yogi Bagong, kuwi bapakne ya dalang. Nggih. Ngono, heeh. Adike ya dadi dalang. Lho, apa ora elok? Iya, nggih. Muga-muga engko sak omah ki pinaring ana laris kabeh. Amin. Ben ra pethuk. Nggih. Mbak Ayu ki sinden, bapake dalang, adike Lah dalang. adine mayang dhewe, pake mayang dhewe, ya ta ayu nyindade dadi ora tau sak omah nggih. Ayo Ben. ibumu maklar. Apa? Ibumu Ibuke penari yo. penari. Oh, Saya maklar. tak kira sing anu manajemen gitu kan Nggih. bisa. Mbak Ayu yo jejere sak kuwi sapa Kak? Ayo kenalan kuwi Kak. Ayo. Selamat malam. Ayo. Adalah ngene iki wis genah iki anu feedback. Selamat malam Kakak. Lah. Selamat malam. Lah, piye to Mas? Piye? Tak tekoki kok ger untune tok ngene. Ya, mbok menawa kowe sing Rada tekon cedak, kurang rada anu coba rada cedak, cedak ana. Wong ki anglehe dhewe-dhewe. Laden-ladenane dhewe-dhewe. Nggih, nggih. Selamat malam. Biyane enek lho, sindeng ngono kuwi mandi terus dadi tenan lho. Wong rumah saku. Ketoke dedeke ayu lho kok lenthung. Lho ditekoki kok. Ya paring asma sapa Mbak Ayu? Selamat malam. Pak Bayu. Nggih. Lho kok kalian jenengan kok gathuk ateye rombonganmu. Ya pancen rombongan kene kok. Gathuke to, Pak. Ayo paring asma sapa Mbak Ayu? Nggih, kula Gentari. Mbak Gentari. Nggih. Pidalem saka ngendi? Kula asli saking Kutha Susu, Boyolali. Wah, kota susu Boyolali, Mbak Eka. Kota susu. Kota Susu. Nggih, niki asli nggih. Asli, jenengan ngersake susu mboten? Susu apa? Susu sapi. Oh, Boyolali kodang Nggih, susu susu sapine. sapi. Ha iya no, Nggih, nggih. pancen kono unjune kuwi. Yo, Nggih. dicipi sik suarane mbok siji. Maka yo bawa dandang gula pepiling. Wasita di, maka tak wiwiti saka Gentari sik. Ya Gen, kaya ngapa? Nggih. Larise ra elok saiki. Ha iya. Amin. Goleke pangan sing lanang kuwi lho sing lendem. Ha iya.
Nggih niku terah bojone kula lho Pak Bayu. Kuwi bojone sing nyeleng demak kuwi lagi calon kuwi calon. Nggih. Yo. Ya kan. Wasitati saking prawi nasis Nano ngeling ana wong urip ning donya bebasan mung yo. bebasan mung mampir ngombe Pesinden iki yen sregep pelatihan, sregep gladhen ya ngono kuwi. Neng laras ya pleng. Mula nek pinuju leren kanca-kanca abdi gladhen kae kudu sing sregep ya Gentari. nggih Pak Bayu Nggih. Sregep iki kaya Pak Diratin kuwi lho. pripun Pak Mbah Raden Mayange 19 lirawu tanggal 18 wingi pisan nggih. Ah iya. Mbah Raten iki sarwa sregep kok. Kancane rung mudhun ya wis mudhun sik kok. Arep ngecakne diapet. Iya. Yo, lanjut jejere. Ayo. Nano. Surat kang limang waktu Nano, yuk. kudu tansah dipun lampahi. Hop, ayo jejere. Dini. Iku cagak agama pakartikang luhur. Hop, ayo. Jejere. Kula Ya. Lah sapa jejere dini kuwi? ayu. Oh ya wis, ayo yuk, ayo, yuk. Nano, yuk. Adoh kentu mindak mungkar yakti urip Wes mangap. mangyo tentrem lair batin. Hop. Ayo saiki jatahmu. Ayo. Kula Ayo Gen. Nano, ayo Gentari. Bejan dunya Ah, kuwi. nyapa to kok? Kowe iki ngapa? Ngelan napas. ababku ben kanggo. Ayo, saiki anu geser, Eka gening tengah. Aku kepengin ndelok wong papat jogete kudu padha. Ora enek ora entuk sing beda siji ora entuk, kudu padha kabeh. Duh padha. Kudu padha Eka ning tengah. Padha sinten? Ya pokoke kok sing gawe gerakan Gentari no kudu ngetutke gerakane Gentari. Ayo, ayo jejer. Eka dimatke ora entuk beda lho ya. Nek beda pripun mengke? Oh, duite 100 balik kok. Ya. Santai. Loro kok entek lho. Yo, diaturke sik. Kanggo nyarutang pulsa. Sing dene utangan kowe. Buka celuk sik Kak, saka kowe Kak dilanggamke sik. Nggih, monggo. Ya, Nduk. Yen wancine tansah eling wis wancine padha nindakake adem manten manyae sampeyan natapi wasin dawuhe Terus, entekno. salat cagak ing agama limang wektu
sedilo Yo. Irama seger gerak dan lagu. pasrah sing Padha kabeh berani. Nggih. Yo. besok munggah surga Wah, ur. Yo. Kabeh. Nanti istimewa, nanti tumaina, tuwe sampurna dan berjamaah. Tutup asal, sama saya pidato di bintang muka. Mahir Anissa Jokowi, prayogan di bintang bersolat tunai. Padha ora wis gerakmu. Ya sama, bisa diputar untuk streamingnya. Mboten kalau Den tidak- Pak Bayu. Piye coba balik nih. Jaringan. Ayo. Yen mancing dangdutan ayo. Didangduti ora usah gamelan ya ta. Mong karo kempul karo ya ta karo gendang. Tak delok jogetmu gen padha karo kancane. Ayo coba gen. Tak deloke padha merawi. Oke. Podo. Beda. Coba. Yo bareng. Jiro lu ya. Yo. Yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake adan wis kumandang wayahe sembayang natapi wajib gawe pangeran salat dadi jagake agama Hop. Joget mengelap kacang. kok mengelap kaca piye ta Kowe iki jane joget mau ngecet. Iki gerakane gentari lek gawe gerakane mbok gawe pekerjaanmu ning omah. ayo kok pekerjaan Podo pun to. Ya wis. Misal tidak ada itu namanya kreasi. Oh ya. Masa ya setiap orang harus sama, itu Oh, nek iya. ora nek cirine. Oh ya. Ora nek ciri khase. Pancen kowe iki ciri kowe ciri. Ora nek ciri khase. Ya, nggih makasih. Ye. Nggih.